Kendel ya kendelnya nganggo utak ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dr. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Ngaturno bekti marang bendara menyekatem ben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lolo garing tak tumpu pangestu ku tampa nono. Nun nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih, Den. Iya ya lolo garing tak tumpu pangestu ku tampa nono. Nun nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya lolo garing tak tumpu pangestu ku tampa nono ya reng. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Petruk kantong bolong tak tumpu. Ndara Antarja bekti kula nggih, Ndara. Iya Petruk tak tumpu. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Iya Truk tak tumpu. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken nggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak. Iya Petruk kaya wis ora kurang kepinak praptaku ning karang kadempel dina samengko iki ponokawan Petruk. Ndara Gatotkaca keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tumpu pangestu ku tampa nono. Ndara Antarja. Kemarin kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestu ku tampa nono. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti nggih, Den. Ya Bagong tak tumpu pangestu ku tampa nono. Nggih, matur nuwun wis arek pangestu, Truk. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo memune arek kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Langkih wong kula ya gumun ora ana apa-apa ora ana bledhek ora ana tatit kok Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raosing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca kepareng anglubirna sing samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatotkaca kuwi tautate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tati to udan tau tati mbok mok sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe labuhaning tumrap Pundhen Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane kewanci rina nadyane kewanci ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatotkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula. Munjuk atur ngerso maduka ngrawuhaken ndara kula Gatotkaca ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi atur yayi Gatotkaca Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong ngatu aku Rama Kyai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau tate nampa pangudane kakekne Semar, ning ngelingi yen to kakekne Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa. Sekar Gatung Kungas Gandanyo Oh
ing maweh raras renaning driya tentrem ati kula midhangetaken aturi pengendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun ndara Werkudara mergi menapa kok ingkang kula pilih kok ndara Gatotkaca ndara Antarja ndara Antasena jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten ndara Gatotkaca ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa benjang ginadhang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena. Ah niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake? Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwana Yantaka. Pitung dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten 6 nggih 7. Kula niki nampi sowane adi kula. Kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen. Kula nampa adhi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman. Monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhak ing wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah merga wong dadi lantaran tumedhai kanugrahan menika mboten gampang merga akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan. Wong kang gayo kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ala. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candhala. Wis watake angkara budi candhala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten iku klakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki ming mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten wonten sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet
miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lanan casing gegayuan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tu medhaing kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa. Niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wahyu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal, sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tu medhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung engko mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bengiran Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semeleing rasa. Jiwa Semar, kula wonten dawuh yen pancen kaya ngono dawing si Wanayantaka Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tu medhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengin ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yai Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebita sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis saguh aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep jaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen perlu jaga tak tata nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah kowe iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok to? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku njogo karo bapak ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek ana luwih digdaya, kowe kana luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku ora sago wae malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme.
Dadi mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget togong. Wong Semar iki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki ya gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wo atos ae to. Nelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora apa juga kedadeane. Eh pon, ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Eh, nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah nek pun tentrem kaya ngeten iki jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing, ning nek ora iso nyingkirke pacoban kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayetno semore reseko balik titiyoni titiyoni gandayani trisonya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ong ong leng-leng yang dirio mangu-mangu-mangu Ruan rimang lele no tanpa om tanpa kanen om dadya tintri madyaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula ora Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mubah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negaring Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Enggak darangan sangganing para sata Kurawa minggah madyaning pendhapi padukuhan karya Cingak Kang Samya Mulat. Oh,
mati. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Kanggeng Harito deden ceng den cengan Oh blegege kugek sadulita mel mel ha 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 Nolo gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Arya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung. Oh iya ana wae. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana. Kok dengerin orang guyu ya, Truk? Ya urung kok. Nggon ngendi-endi kok kon gonggung guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggape bapak iki diutang Rumestina apa piye. Rumahku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Mesti mesem ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengku terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbal ana, Pak? Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tampa. Pangestu ku tampanana panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tampa ora liwat pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok Den. Wong boten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh, ya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pengais tuku tampanana Bagong. Kula ngundi kasih. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu.
Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Mate? Semar. Ingeng sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Eh, ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Eh, mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita Alindara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mammu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik. Ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa iki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo senengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendhapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Hahaha, kuwi lho dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngarepe Pandhawa jane sing entuk golek apa. Wah, pendopo sepuro sepira taun iki yo malah pendopo kok payone gendeng separuh, plastik separuh. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalukengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin ge. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku dayoh cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar.
ning nuwun sewu mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring brondo donya. Semar niku mboten blereng karo gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar amane unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayo kurang ngajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhak ing wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nang yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina. Nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing ning ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane to. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangseke sake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Pati Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan.
yen perlu karang kadempel tak bumi angus kuwi ya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang po, gue semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak ida siramu. Apa wis man jeneng to? Pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis bangun? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburinge nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso, dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, Bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha Komeng Patih. Komeng Patih, kowe iki walah anane. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni awe. Kowe aja nempelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi Patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek Patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawan iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli. Aku kira ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang, ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing Pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padhake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye kok? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke.
nganggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tandang tundas ngono. Tandang des. Dagel aku ilang dadi. Aja. Rapop. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Cah edan. Pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arepa kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang, nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Ha iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndi masalah kok. Mon nek kon ngewangi. Dre. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Dre? Ya tresno ki tresno ning kowe ki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasane urutanku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng gah sel awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku wis taktik sewengi naskahe. Aku ngetik naskah apa beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Antasena karto kayak ngendi? Raine nggone. Bagong ki edan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jama-jama. Pun riki mamon. Yo. Enggar iki. Malang kerik. Yo. Ndoro Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan wau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembugna apa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wau sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang
Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh. Te ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Sengulu terus kula gudak kangge gundul kula. Iya, gelangsaran Melayu mundang Kurawa. Kita kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Iso. Ya. Mboten pitados, ya Tru. Ata Tru. Heh. Tru. Heh. Ya yo yo. Yo. Kene tak netke jeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, Bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku skulina dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara sira nek guje karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho, Nggo. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono sik Pak, sik. Waduh, merono Pak rasih do mrene. Apa iki, Kang? Mau nggawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok eman. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama ndara-ndara mukae padha bandayuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten nganggo gendhing apa, Pak? So gendhing-gendhing apa? Lha nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit ya, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah. Yuk gumulung mangung sireng soto Kurawa kambah ongke seru katitik ong ong merut layut sagung proratu ong ripun man
Bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mulih kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendhapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku enten anak-anake Semar. Sing bakale murino nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murino ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel gareng dicekel dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lha dal. Rewi anda digerojokan geguyon dadi tangisan. Loh, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, wis tak kendhawu. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ana ngarep ning kowe sing tumandang lutur Kartomarma. Nggih, wis tak kendhawu. Lamun katututan lamun mangsa prawira tigdaya prawira tigdaya ngong runanggana magawe gelar ira wangwang ong Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo Mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbah ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangeten Simbah Patih ngagara-gari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petruk, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Kang, sawu lara wetenge, Tru. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan, yakin sumpah iki mbok ana omah salah mangan aku. Eh? Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelas ke kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, Tru, lho, abing to. Oh, oh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret, Gong? Wah, jan ora apa iki manusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah?
Ngiki wong tuwa bocah semene ngentek-entek susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagara-gari bapakmu ngawu pedang, ngono to? Lur, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkara ne apa? Genah arep mboyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Tuyu, pun cetha ta? Lho, nek perkara karang kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara karang kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Dek. Maju sik utengku lara. Iya. Nuwun sewu Gandeng Dorontosina pun mboten mbiyantu kali kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartamarma. Jamu barat.
nyusahin kowe. Surtayu Betruk kowe nunggu lho mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjang kamungga mati kowe jan udar kowe mati. Gati dajal kepala nyoto pitelu kowe lajan dadak ngeleleng pacamu gembilo cilahmu ketemu kalau pengelan halyo dulmo gati Cenopati Negala Ngastina terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe lho masangi blabak ngelablak ngelabrak kula heeh nek kalto malmo Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning dulmo gati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah megat tak klethak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ora tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba wae piye? Nyoba wae piye? Ya lah ngono. Kowe nganggo tantang-tantangan iki lha terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok rentu lu mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Mlablak kowe. Yo. Mangantem sing sak banter-bantere. Neng nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Yo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembilo gleleng ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Ica lolo jempolku suwe-suwe nek jane ngene. Celo, drame iki celo wae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dram. Iki ngeplak wis lolo, cates-cates lho. No. Modal we. Ya, no mburi. Wah, mati dening kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ha. Nek tak apuci. Ya, mburi wae piye. Go gaman. Oke, tunggu ning ngene. Aku duwene iki lho, Dul. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung iki kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Dul. Edian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono dilenekke meneh padha karo didudut katut suluk mlutung. Ha iya. Mati. Ajun apa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang. Wah, nganggu kampak. Yo clewet. Mudel. Yo. Kucilahmu saka apa to? Saka sirah tenan.
tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 taun gitu. Aku lo selawi sama 30. Ajake 5 taun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka Wesiwe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ngene wong numpak bis keling. Mati kowe, mati kowe, mati. Nah, wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemabut megulu karo kowe. Yo. Gini mung kaya ngono. Sing niat lho, aja sembrono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengkel sampean, ketoke kok pengapsane nggon cengkel. Oke, tak silakan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya gedhi kampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemapot megulu karo kowe 20 taun, Tru. Kira apa ya? Kok lenyuara ini wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Jleng. Dididuwi jleng. Ora pas. Anjur dididuwi jleng. Kenang apa le? Ajigel. Petruk. Petruk piye? Petruk ulik. Petruk lurik. Ulik. Uli, uli, uli. Uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu, tutu, tutu. Petruk uli. Uli, uli. Uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu, tutu. Uli. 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 Waduh, aku ya belum malam ini. Petruk kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul lan nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk lan nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Ele. Hmm. Diganti L. Ha tetep uli. Ele diganti el, tetep uli. Ini le. Hulu pele el ngeten. Hmm. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu melancar. Malah cengeng ngeten lho. Petruk uli kok uri. Ngantem cilah kula, kula madhep mriko, adep-adepan kalau petruk. Mm-hmm. Terus dhewe ngen omong kali kula. Dulu dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalake. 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 Se iki perlu penerjemah lho, Dul. Celenggalake. Monggo monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Ha kok monggo? Nyo, nyo. Nyo, monggo. Nyo, celenggalake. Selenggarake, betul. Cengel kula kula cenggalake, jebulene yo. Apa ku meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane cing nutuk dudu petruk. Bagong. Bagong gawa palu gede banget tutuk cengkul kula jeling kula klekalan
Klekalan. Klekalan. Aduh. Bubuk. Duduk. Klekalan. Klekaran. Klekalan. Ha terus kalah man. Mundur. Mundul, mundul. Wis cetok nek kuwi dadak gawe. Mundul. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe mung batur anu Petruk ki ponokawan kowe mung pengira kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo isin. Kula kok biasa, Mas. Ra isin. Lah, isin niku nggo melem ilang. Lah masalah mundul wae ketemu budi-budi wis kalah kalu Petruk kok dadak. Ijin-ijin. Ijin lah madang tenan. Jinan. Maju ora kowe. Momong-momong sik. Kae Kurawa kudu bondo karo Petruk. Patenono. Lah terus piye kulo bela? Ana cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kok kula niku nyambut gawe cecek-cecek-cecek. Napa sing didhawuhke langsung kula kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan iki piye to? Lho, cecek-cecek-cecek-cecek-cecek-cecek Petruk mati. Sesakit napa? Duh-duh. Salah komunikasi iki aja. Kowe mau krungune apa? Kuku-kuku kula manti bali cit. Mama jua. Kaya ana krupuk entekno. Telung warung kula gagal kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakke ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wo, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citrangsi kekekeke noturan kupruk krupuk entekno. Yo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho, piye iki? Sengkuni tahu jawab kula yo ngoten. Oh, wis entek. Pun. Ora tura. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret, Mat. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Sesek sampeyan lho omong ya kleru-kleru Petruk dhewe mlacot ora. Den, Nun. Maju ora, Le. Nggih. Mboten king tak lungsu, lungsu nek edu, Mat. Mang minggir, Petruk ajare. Ini rada abot ning rapopo. Loro Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke member. Aku ayo grangane to. Nuwun sewu arep sampean gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kali sampean. Ora wedi mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean, Ndara. Halo
Banting jotos ciwet banting pengal. Gong. Abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banting ting. Jotos tos. Banting jotos ciwit banting pengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho terus monggo. Asondol dia, orang popo tak antem dia lo. Aku disalpnya ini lo, baneng. Orang toyo, orang kuat dek kok. Harem balas ya aku. Harem balas, harem balas orang. Orang kuat dek kok tidak ada harem balas orang. Kita raku nek orang Melayu nek ngesaning Doronto Seno, orang jaluk Sabiantu Doronto Seno kalah kok. Kono saya gelem bantu eh, ditangisi. Apa ya disambat. Apa Doronto Seno arep tegel Karang Kadempel di biyuki batang soto karo soto Kurawa. Ana wis sing maju ngono, wis sing matur. Ku nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut. Setan. Kono mangkat ngono. Gus Doronto Seno kedrawasan. Bantu kali kula kali Petro Karang Kadempel bumi aku saudara ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis nang mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambimu terus tak kon ngopo Kurawa ngamuk sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Aman belane kula. Mo. Nek aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goro karo Kakang Garwaca karo Kakang Torjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa ning ra rasa dak perlu ngaku ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Garing kalih Petro. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Rasa ndak tak apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke belani lambene. Saiki piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Di Drusasana. Aku wis maju.
Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean sampean jenenge Maide. Ra nyenengke omonge. Yen ra nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke tenan kene. Nyenengke tenan sampeanku jan. Gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri. Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kaya. Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kutuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh. Ngambet ambegan. Nen? Ngambet ambegan. Wis. Kowe meneng bae merem. Nggih. Kok isih melek. Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngambet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh. Pak De Drusrana nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamet modar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis kek ngempet apegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Mpun, wis. Loh, Den. Nanti ya, Truk? Ora ngerti. Ilang kok jukan manjing ning awakmu sajae. Gus, opo? Penteng ndero? Wis. Nek panas asine drepe, Gus. Lambemu ora. Men silir. Silir. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane? Kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Geleleng aku nyok. Nyok dongkulmu. Matke, nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping telu, niat ingsun ambles bumi. Mesthi sun ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Truk. Gleleng kowe, Gong. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wedan mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paring. Aduh. Wah bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah, munggah. Wah, wah padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedol ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek pe musuh. Kula dinapa-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, batene dobel terus. Heeh. Batene ra iso mati. Mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwi-wi. Wah, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenanangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwi-wi. Ih kowe, he. Aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko barang metu nek. Takone ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping telu. Gedhuk, gedhruk apa gedhuk? Gedhruk.
niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku ning kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mun mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Kowe truk iki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah ya, krungu lho aku. Ih, kowe gong-gong. Saya Tru. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ah, ngantel ora. Wis nggowo pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane opo ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Tru. Lu mandek ning kono ki opo? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, wadah, wah, Tru. Aduh. Tru, ora sida ning Tru wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Tru. Wis gowo bel. Gowo bel piye? Teng klinding. Turun, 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 turun. Sip pokoke wis. Nek arah kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Tru. Maju, aku nututi gong, ya. Ngopo terus mboten sindene ngelik kok suwuk nganti isin ya ngayo jane apike ngeri kene isuk sak nggon-nggon gelem jak mandek sak nggon-nggon gelem nggih ku sampean iso napa no yo mengerti Pedro tak kira nek melu karawitan barang kok iso ngerti suwuk ora ana apa Ndara Antasena ngangsupi awake Bagong-Bagong dadi ampuh kula dangsupi de Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Grup ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana sukma. Lah nggih sarana sukma. Nggo ngajar Kurawa. Yo, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Sajae mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Widarsana. Kowe mau ngajar aku to banteng teng. Aja tas jas, banteng, aja tas, jiwit kempal. Bengkal. Bengkal. Saiki wayaning mangsa kala, kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan tokno legane ngatiku weh kowe arwani karo Bagong rakon lho lho hati iblis motor weh ada kudus weh weh wah
iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadang nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin sengkino sengkune weh adalah tembles dening aku kowe ha iki sapa awakku diblesekne nang lemah sak wudul iki sapa iki apa ora kowe Gong ora nang kono ta kowe marai kleru aku mumet dasku kok nimbles ki iki kok iki lho kaya ndase padha dasmu kowe ndase padha aduh Petro aku kapok. Aku kapok, Petro. Weh, kita kapok aja, Tro. Tak pendem. Loh, iya caranya lagi ngeduk jugangan. Aku orang ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Doro Antarjo. Wah, wow, ngeleleng kowe. Neng kowe iso mabur. Neng nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoknya. Sing diajar sengkuni, aduh, aku celna. Aku kapok. Ayo. Ayo. Ere mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku celana. Bagong aku celana aku tak melayu Petro aku celana aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlecet. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cek. Sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asem iki kowe ngemut pestisida. Ora. Kok ditidoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Menane aku ayo. Tro. Tro. Kowe iki rasa Kang Slupane idumu wis mambu banget to. Apa meneh Kang Slupan saya lek kemranya sira. Kowe nantang aku wae kowe salahe ngeler. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbris sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo. Leno panuwat timblis dening aku kowe. Eh do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kok kaya piye ngono rasane. Mesthi lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas Rao. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngro singkirke ya, Kang, yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, yayi tak derekake. Thank you.
koten prayitna semuriris semuriris eka balik titi yoni kondo yoni Trisunya Purnama Sasi Bung Siwa Semar kula Karang Kadempel wis katon tentrem ya wo Karang Kadempel wis katon tentrem kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening ingkang salajengipun kala wau kula sampun matur kula ajeng nyuwun tulung njaluk tulung piye Siwono Yontoko gandeng kula niku butuh mongko niki pancen dadi kedawing para Jawata sing kula tampa dawing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhak ing wahyu katentreman Siwa Semar bakal paring dawuh apa kula kepengin kerawan pusaka inggih menika setunggal senjata cakra angka loro pustaka jamus miang jimat kelima sada angka tiganipun Kiai Nenggala gandeng pusaka telu niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat lah sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kalian ingkang kagungan kula tak nyuwun priksa kados pundi ya Mas waduh aku dhewe uga bingung Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar, monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene. Wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar. Kula. Yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndorowati. Nyuwun ngampil senjata cakra saka ngarsane Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Yo, tenan. Saestu lho. Yo. Nek enten apa-apa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur, syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngampil Kiai Nenggala. Sami Alindra Garkaca nek enten apa-apa sampean mantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar. Iya. Syukur-syukur. Aku tak ning Amarta, Kek. Aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine mung karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka jamus lima sada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Neng ampun ngatut-ngatut kaya kula. Ora arep ngatut-ngatut kaya kene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh. Ngudane niku menawi dados pangotaipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe. Mengke ndak aber daya kekuatane wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit. Aku nyuwun pamit. Aku njaluk pamit yo Kakang Semar. Nggih, atos-atos, Ndara.
mangunggung kanduhan rimang. Lerlino tanpa kane yen tan tuluso Manggosang dia potong sukmo no madin lho bayi ono sasmintaning sun jagat wasisaning ubotoro gawe kaget ora pangling koyak majaku pringgondani tetuko ingkang sowan ngabiantro ngersaning ongato amuin Dorowati ngir Gatut Kaca podo kantir harjo saprap namun yang kedaton projeng Dorowati ngir tetuko dan sasmin hingga ningkawi dadan niring sambi kalau sowanipun ingkang putering pringgondani wo kebarengku ingkang putra ngaturaken sembah semoga ing pangabektiipun ingkang putra kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Prabu ing Dorowati wis ndak tombah karya bombong penggaling wakmu ing Dorowati ora liwat pangestu ning wakmu tampan ana lho pundi nggo jimat paribe daya ana ing kasantosan nggir kasekecok manggen dengan ingkang lenggah angger Gatut Kaca pamat garpa ruci sampun boten kirang prayogi dipun sekecaken lenggahipun nggir ingin abdi Widoro Kandang Siwawati Udawa inggih kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wawati iki kula tampi dawah sami-sami Gatut Kaca wonten timbalan sumengko pangabot randha marasasi gitu ana wong wigati sowanmu ning projeng Dorowati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka purwa madya lan musanane samendang aja ngantur ing karempit aturna marang awakmu ing Dorowati wale-wale menopo hestunipun sowanipun ingkang putra ing pringgondanipun Gatut Kaca menika boten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika gidanes lah banjur sapa ing ngutus kalawan sira kula tetuka boten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadang kula Kakang Mas Anturjo miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kemarang sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten mratelakaken duwin paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhaing kanugrahan oh nalika semanten wanter ngendikanipun Kiai Nayantaka inggih Siwa Badranaya syarat srana supados sak mangke wahyu menika inggalo katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kiai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kepareng sak mangke anyanding pusaka ing Dorowati ingkang nami inggih menika pun Senjata Cakra mila sowanipun ingkang putra ing pringgondani kersanipun Kanjeng Prabu Dorowati wonten suka lelaning begale paduka Prabu maring ana ngambil pusaka Senjata Cakra badhe kula boyong wonten Karang Kadempel wa Prabu Dwaraka ing
kagatri sang kapirang urinangkul kinampet gampet dosang reknaning bawono. Ya si tukang walang ati, ya si tukang kutu garing. Ya toh gini, kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang cicir swiji. Nanging saka panglimbange wakmu Indrawati kosek to. Lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplek kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur. Jejere amung panakawan. Lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka senjata cakra? Apa anggap pusaka senjata cakra kuwi pusaka loro saudon telu saurupan? Kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti. Ingkang ora kuat kesarta ingkang ora satimbang sak bobot kan kekuatane senjata cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi. Mula Kang Saka kuwi Gatotkaca. Kowe bali nyang Karang Gandembel. Matura marang Kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu nata Ndarawati ora iso ngudaneni Gatotkaca. Seto. Lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang krek ana ngarepe wong tuwa? Sampun dados tekadipun ing putra pun pringgondani. Menawi Kanjeng Prabu mboten maringaken pusaka senjata cakra, nadyan kula kedah remuk kasawurna putung kabandhemna mapan wonten negari Ndarawati, kula mboten badhe owel. Badhe kula ikrasaken pecah gesang kula. Lho, yen ngono kowe wani karo wakmu Ndarawati? Nyuwun pamapunten paripaksa kula wantun. Mesdinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika, namung nuwun sewu gandheng kula menika pangkatipun senopati. Tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika gumantung dhateng senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe. Nuwun sewu wantun kaliyan Kangwa Ndarawati kula ingkang mboten narimaken. Menawi jengandika anggir Gatotkaca badhe kepareng wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati, kula aturi nglangkahi kuwandhanipun ingkang pamaninggar Baruji. Ora sah gogan gunung sing tanpa guna. Apa dianggap Gatotkaca wedi karo Paman Setyaki? Nah ingaten boten-boten mriki papanipun tiyang neter kadidayan. Kula aturi merdal Jawi, rupak wani, jembar wani. Monggo kula dherekaken Setyaki. Setyaki aja kaya ngono, Mas. Setyaki. Ndo mentang-mentang kok kaya gendewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak lambungane dhewe. Ora, Bu. Angger Gatotkaca sampun kepanjingan. Pakarti ingkang boten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiyang sepuh, wantun kalian pepundhen. Menawi boten kula ingkang emutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca, wonten timbalan. Yen ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo wakmu Ndarawati. Sing tak wedeni apane? Tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar, kula mboten saged antepi dhateng jiwaning satra ingkang saguh. Nanging nyatanipun mboten kasembadan boyong senjata cakra. Luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi. Kula ikhlas nglampahi pejah wonten negari Pringgondani tiban senjata cakra kelakon glundung sirahku parah. Sanipun kados pundi? Kosek to. Sing tak butuhke apa? Senjata cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah, tiwas kene ngampet ambegan. Sami, sami nggih, kula ya ngampet ambegan. Kula ngampet sedayanipun nggih. Tagrone arep ditamani tenan jebul. Aku karo Kakang Semar kuwi ngibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahake. Inggih. Mula kekarepaning Kakang Badranaya aku ngerti Gatotkaca.
Gih menopo bantuku ndadak paring dawuh ingkang kados mekaten. Lah mung tak nggo jajal marang anteping kasatrianmu sing jeneng Satrio ki yen iya ya iya yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satriya. Lho. Jebule sih antep isih manggon ning atine anak kula nang pringgondani. Matur sembah nuwun nek ngaten kula nyuwun pamit. Atur marang Kakang Semar. Lho iki. Aku tak jampange saka kadoan. Ana lakon apa yang bakal dumadi ning Karang Kadempel? Istaken dawuh. Setyaki, wonten timbalan tunggu nang praja. Kula mboten nderek, ora sah. Mbok kula nderek, ora sah kuwi ning tunggu praja wae. Oh iya, ngistaken dawuh. Kula nderek, ora sah. Kula ngedram sae, ora sah, ora sah. Wis nang kono wae. Iya, ngistaken dawuh. Ayo gak kon suwi, kula nderekaken. Tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekoyo butulawar panjiting turang goesti gawi kaget ora pangling anakku Antasena ingkang suwan ngabiyantur ngarsaning wakmu ing amarta ya Pakdhe sewu-sewu kalemah kaluputane Antasena aku nyuwun mangaksama ya Pakdhe ora dadi ngopo nggir. Apa to kang dadi wigatine dene semengko nggone rasowan ana ngarsaning wakmu ing Amarta? Matur nesaning Pakdhe, sewu luput nyuwun pangaksama. Dadene kawuningane nalika semana aku mapan ana ing Karang Kadempel, nampa timbalane kakekne Semar. Kakekne Semar paring dawuh kelawan aku, yen to kakekne Semar dina samengko bakal dadi lantaran tumedhak ing wahyu. Nalika semana kakek Semar duwe penjongko yen to ingkang nampa ya kuwi pepundhenku para Pandhawa. Nanging kakek Semar paring dawuh karo aku, "Wo, yen to syarat sora tumedhak ing kanugrahan mau kudu nganggo wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada." Mula sowan ngersaning Siwa Ngamarta iki nyuwun palilaing Siwa Ngamarta bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Nek mbok paringake ngatur nuwun dene ora nyun ngapura lho upama aku kudu ngrebut Jamus lima sada sarana peksa Siwa Ngamarta. Prabu Arjuna piye? Midhanget dhateng menapa ing sampun dipun aturaken dening anak kula Antasena. Gajihna bilanggen paduka ngrembak babagan kanugrahan menika kula kinten. Sampun anyaketi titi mangsa kala badhe saged ginayuh. Lire kepiye Yayi Arjuna paring utawa matur ingkang kaya mangkono? Krana Antasena matur bilih Kakang Ayantaka inggih Kakang Semar minangka dados lantaran tumedhak ing kanugrahan. Tumuli nyuwun ngampil syarat sono pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Nanging mbok menawi radi duka Kakang Mas Jodipati Pekasan Antasena dipun gelandang medal saking negari Ngamarta Koko Prabu. Menawi menika mangke paduka mboten tumunten angendhaken kamurkanipun Kakang Jodipati. Menika mangke malah salah kedaden mboten kanten-kantenan Koko Prabu Darma Kusuma. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Yayi Arjuna wonten dawuh.
candheten kamurkaning kadangmu panenggak pun kakang yang bakal merpeki kelawan si Antasena. Nono nistaken dawuh nyuwun pamit madhal pasir lan koko rabi. Suam yung ambrang kati karunan ing kaswase yana ning margo memalat kung dosang gondo astramojo bayi ora ngerti tata krama kudune kowe tau tate nampa critane wong tuamu yo dewati yen pustaka jamus kelima sada kowe tutup pustaka baen-baen teko kuwi arep boyong pusaka nglabuhi karo kakekmu Semar karo Depol derajating Ponokawan. Sik, Pak. Bapak nggadang karo anak kuwi supaya dadi anak ingkang duweni jiwaning satriya. Monggo aku wis saguh karo kakekne Semar. Nek nganti aku ora iso mujudi apa dadi panyuwune kakekne Semar, monggo aku diutus nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada sing tembung nyuwun ngambil ki ming nyilih upama wis paripurna mesti bakal dibalekake. Ning nek bapak gawe perkara iki digawe angel nuwun sewu, nek aku wani karo bapak, wah deplok dasmu, tak deplok ngendi. Kowe aja sembrono, wani karo wong tuamu. Aku ora wani karo bapak, ning nyuwun sewu wani karo kamurkane bapak. Mbok pitungen to. Kakane Semar kuwi gedhe lelabuhane itu mrapara Pandhawa. Nek kakane Semar nyuwun ngambil pusaka kok ora dikeparengake iki, doh nyono cerak nyono padha mestani Pandhawa iki ora ngerti males kabiyane karo kakane Semar. Kakang Mas. Bro, nyuwun pangapunten. Wonten dawuh saking Koko Prabu Darma Kusuma, Kakang Mas kinen ngendhakaken kamurkanipun. Kakang Mas monggo sampun ngantos paduka nuruti dhateng mubal babalik kanepsa. Sedaya saged rinembak jernyatanipun ingkang dipun rembak madaning pasiwakan Ngamarta kala wau babakan tumuruning kanugrahan Kakang Mas. Antasena ana wae wadi. Sepira kluputaning bapakmu aku nyuwun ngapura, ora apa-apa dhe wis kulina. Werkudara, oh. Antasena kuwi ora luput kok mbok tendang nganti kontal saka Ndatulaya. Nadyan sira wong tuwa nanging njaluk ngapura karo Antasena. Rasudi, wis rasa. Ndak malah dadi geger. Bapak orang njaluk ngapura karo aku wis ngapura karo kluputane bapak. Tampan ana pustaka jamus lima sada.
boyongan marang Karang Kadempel. Aku sakulo warga bakal suan marang Kakang Semar. Yo, ngaturake panuwun, Pak Di. Tetang badan oh, jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngoro iki ora pangling kaya anakku Jangkar Bumi Naga Bagindo Pararjo sak praptamu tansah pinanganing kawi dadan niring sami kula sowanipun ingkang putra kepareng kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhene ngatiku ora liwat pangestu ning wakmu ing mandura tampan ono lumun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan ana wigati apa kulum apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu wale-wale menapa saking pribadi kula piyambak menika sanes saha dipunutus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten. Lho. Lah, sapa ingkang ngutus kowe sowan marang Mlajeng Mandura? Mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Badranaya. Oh. Wale-wale menapa? Kiai Semar menika dados lantaran ing tumuruning kanugrahan dinten sak mangke. Namung wanter ngendiaripun Kiai Semar Badranaya bilih. Mboten badhe saged rancak anggenipun inginipun badhe maringaken kanugrahan dateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat-syaratanipun
syarat ranane apa? Ingkang putra ing Jangkar Bumi dipun dawuhi supados sowan wonten negari Mandura, supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura. Inggih menika Kyai Nenggala, Wa Prabu Baladewa. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kinsanging risang mawe gandrung. Ing Antarja, wonten timbalan. Kaya jeneng tangi marang kamurkaning wong tuwa. Kowe ngerti ora? Yen pusaka Kyai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging, sak jroning kulit. Kuwi dudu pusaka agalan. Kuwi dudu pusaka sing bisa disilih dening sapa-sapa wae. Nanging kuwi pusaka mapan ana ing anggane ngowakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Sumar bakal nyuwun ngambil pusaka kuwi kanggepe piye? Nyuwun mapunten, Bu. Nadyan kata-kata mengendika paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngambil. Menawi paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken, kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula inggih tah ngiri meksa dhateng paduka Kanjeng Prabu. Piye? Cocobang cocobang mawi ngawenges kumejot padoning latri netra kocak netra kocak ngundar andir idep nyomangolon coko Antarja punten timbalan apa sing mbok kandhake mau wis tok pitung nganggo nalar sing ganep kowe ngerti ora? Aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna, tegese aku kuwi wong tuamu, aku kadange tuwa bapakmu Jodi Pati. Tegese aku kuwi wong tuamu Mandura. Lah kok dadi kowe arep ngrebut sarana peksa pusaka Kyai Nenggala? Apa kira-kira kowe wani karo Baladewa? Oleh binatang manusia yang jajalan hati iblis lanak menungso rata tangan bayi wingi sore wani ngadek jejek ana ngarepe nata Mandura Prabu Baladewa jelek nyawang kelereng jagat kowe Werkudara. Arepe kowe anake Werkudara nek pancen kelakuanmu kaya ngono kuwi ora wajib kowe diwenehi pangapura. Kowe wani karo Wakna Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wis jelek nyawang glaring caket esming rembulan. Waduh. Maning jajalan ngantem dodo sesek nganti aku tiba wah Antarja pancen prawira yudha nom-noman sekti kalintang jaya ning brak ning apa kira-kira kowe kuat adahi Kyai Nenggala wah gretel Nenggala mbo dadine ora perkara bapakmu kuwi dulurku Kaka Prabu Baladewa ora tok penggak modar bocah kuwi sampun to wong padha karo merang tangan landesan dengkul menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak ningatanipun Antarja wani karo pun kakang inggih mergi paduka Kanjeng Prabu namung dipun suwun ngambil Kyai Nenggala kemawon
boten dipun paringaken. Nenggala iku ora pisah-pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapuri tedhak wonten ing Karang Kadempel, Koko Prabu. Den mrayitna semuriris semuriris seko balik titiyane gandayane Kakang Semar kula karepmu piye to Kakang? Lah kok dadi mbingung marang para Pandhawa aku sartaning Koko Prabu Baladewa. Kakang Semar kepiye munggo kersane Kakang Nayantaka? Kakang Semar kepiye munggo kersaning Kakang Semar? Wah, dipol aja ganggu gawe nganggo dolanan Pandhawa lan liyane. Mangke riyen lho. Kula mboten ajeng damel dolanan. Ning niki pancen niat kula mergi kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahan ing nyastan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula. Mongko sedaya pun sami preso bile kula menika dados lantaran tu medhaking kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti kliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mong syarate kudu ana seksi, seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur. Kok arep ngrawuhake para priyagung, priyagung niku ora. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ning Karang Kadempel. Nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng samangke pusaka. Sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kalih ingkang kawogan. Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaran ing sami lenggah wonten ing papan mriki ndara. Sampean weruh to? Mak biar. Clorot-clorot e wayu niku panggraitane ora beda kaya menungsa. Pun mapan teng angganipun Sinuwun Ndarawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi. Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggula wentahing Wisnu.
Boten sakit uwal saking panggula wentaing suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Yo, Kakang Semar aku ngaturake panduan tentang pepindhan. Pandhawa sampun gelo, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumanding nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning Wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gelo. Sampeyan kadange werda, waton tasih caket kan ingkang rayi, mesti kesawapan Wahyu menika. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Durna ora tau iso ngrampungi karya jangkae dhewe Semar Wahyu tak jaluk Wahyu kadang Semar Dora opo Wahyu tak jaluk manggon nganggane kadangku tuwa Ndarawati Kowe sing kudu tak pateni aja nganti gawe pepalange Duryudana. Wah. Jagat tumungung paning sapucak ing wukir marbak bangsa mirat kena sorating surya mekolan gunung